salatku sing salat sapa dirasakno Pak salat kula Gusti inna sholati sesungguhnya salatku wa nusuki ibadah kula wa mahyaya lho awake dhewe urip kula wa mamati mati kula awake dhewe gak ndek apa-apa lillahi rabbil alamin sedaya krana jenengan iki lho dirasakno Pak sampeyan sudah muni ini wajah ya lilladzi fataras samawati wal ardi hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin niki sampeyan ucapno tok dadi sampeyan salat ngrasakno ini wajah wajhiya lilladzi qaca gitu kocone sing ilonan sampean ya berarti sing ketok sampean lah kok ketok wong liya berarti iklan ini wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard kabeh ketok di langit maksudnya njaba bumi kabeh iki ketoke jenengan tok lho wis guwenah lho sakjane ayat Al-Qur'an Gusti Allah pun kula baleni ini wajjahtu wajhiya lilladzi niki kula lho nggih wis kula tak bayar kula wis ngono mawon ini wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard kabeh hanifam musliman wa ma ana minal musyrikin awake dhewe gak oleh sanksi ini wajah tuh ya wis genah to ini wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin awake dhewe gak oleh sanksi syirik niku lho Pak gak oleh ragu-ragune iki lho Gusti jenengan wis digenahno lho padahal ket arek cilik-cilik wis hafal. Nah, kok wis terus inna sholati wa nusuki sesungguhnya salat kula Gusti wa nusuki ibadah kula hidup kula inna sholati wa nusuki wa mahyaya urip kula wa mamati lillahi rabbil alamin dipasrahno Gustine kabeh sampeyan salat ngrasakne ngoten napa dereng ucapan lah makane kudu dirasakno. Jadi sampai nek wis ngono teman salat sampai nyuwaman Pak iku jenenge akhire sampean madhep temenan gak ene iklan. Lah sampai nek cek durung ngoten berarti iklane akeh, berarti durung iso nunggal. Padahal wis dikenal. Asline napa mau bali Gusti kula niku pripun nek makane jejak belajar syariat kan jadi Gusti Allah gede. Gitu siji tunggal kul huwallahu ahad jadi kul katakanlah bahwa Tuhan itu esa siji gede ngebaki wong salam jagat sampai dia belajar syariat akhirnya sampai tembayang no lah kok nek wong rono terus piye jangan bayang nak sesuai raksasa tapi ya Allah mboten akhirnya sampai seumpama teman gak iso tunggal Pak soalnya sampean lha kok nek wong pindah rono terus pindah rono piye
Padahal sama makanya jenenge anteng, jenenge tumak ninah kedep dhewe ndek ngarepe dhewe, gak pangling jenenge sembah yang jere nyembah ayang-ayange dhewe wis dikenahno. Nah niki wau lah kok ning kono enek wong liya, berarti niki wau sing ketiga jin ngono lho. Sampeyan karene salat wis ngono apa dereng? Lek berarti kurang kakek iklan, berarti dia perlu belajar. Lu sampai masih keseruan tetap belajar kok. Soalnya Gusti Allah gak kira kentekan ilmu. Perbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Perbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Sedekah iku nebus dosa sing awake dhewe duwe masa lalu sing elek. Terus awake dhewe cek iso disepuro kalih Gusti Allah iki sik tak tekok sih. Awake dhewe pengen disepuro Gusti Allah napa mboten Pak? Carane pripun? Menurut jenengan wis tak tekok. Maca istighfar. Terus astagfirullahaladzim. Intinya jalan sepuro niki istighfar niki ucapan leres Mbak. Terus yang dimaksud ilmu jero niki njaba nggih ucapan istighfar jerone intine berbaik sangka terus nyale Gusti Allah. Setiap napa sing dihadiraken Gusti Allah baik mang perbuatan sing ndek ngarepe dhewe iki mang kehadiran iki mang bah apik bah elek kabeh iki wis diridhoi Gusti Allah sampean gawe husnudzon. Lah awake dhewe nek enek elek iki mesti suudzon. Lah jere Gusti Allah apik elek iki perbuatane menungso kabeh iki wis tak ridhoi jenenge sunnatullahku. Nah kenyataane nek setiap enek perjalanan menungso iki ge cerita nek critane pas elek kesusahan awake dhewe kena ujian iki lho Pak jenengan sampean susah lho. Iki sampean aja suudonnya Gusti Allah. Berarti dudono Gusti Allah saking sayange kalih jenengan. Intine ngoten. Iki seumpama ngene lho Pak. Apa ya contone? Duit mulai duit sampeyan iki ate digawe yang tinggi tujuane tibakno dilalah dalane niki wau nang Surabaya ngono wae Pak tibakno dalan niku mang ndek kono gak iso liwat Pak dibongkar. Lah berarti sampai saya menggebu-gebu kok ya aku kudu budal ini kok kudu satu apa sampai saya menggebu-gebu. Lah niki mau lho sampean dilalah dalan kok ra kena. Berarti sampean kan intine kan husnudzonnya nek Gusti Allah. Oh berarti Gusti Allah iki berarti atene apa-apa duwe iki mang berarti cek gak sida digawe budal akhirnya berarti kok enek iki kok Gusti Allah gak cerita lain ngono lho. Lah ternyata tibakno akhirnya sampai tibakno enek kebutuhan di omah pola niki wau lho Pak. Lah niki sing sampean ambil hikmah ini wau lho. Aja gelone gak budal iki mang. Makane husnudzon wala tibakno niki to Gusti. Tujuan jenengan kula mboten angsal lintang mriku niku wau. Tibakno enten kebutuhan sing lebih dibutuhkan ngoten lho. Dadi berbaik sangka aja langsung enek dadi gelo langsung di wala Gusti Allah iki enten napa ya oh nggih pun Gusti kula entosani jenengan badhe damel cerita napa
Kula yakin nek jenengan mesti kula mboten saged bidal, berarti jenengan mesti mempunyai rencana lain. Nah, jadi rencana sing direncana niki Gusti Allah gawe mengro. Nggih to? Nah, niki akhir walah niki maksudnya. Makane menungso iki dikongkon sabar ngenteni wayahe tekone critane Gusti Allah. Jan sing duwe cerita kabeh iki sing duwe rahasia kabeh Gusti Allah. Intine ngoten lho. Pun jam 12. Kalau saiki kriya jam ya Pak. Dadi yang tak ngasih nang dhuwur. Nah, soalnya jam mboten ngantuk nggih. Pokok intine ngeten lho, kedik-kedik. Intine niku wau. Kula wau cek bahas lagi kawin. Bulan Safar kini tiba, mari sambut penuh doa, perbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah, perbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Monggo wis mulai iso kok. 1 2 3. Bulan Safar kini tiba, mari sambut penuh doa, perbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah, perbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Mohon iki sak baitrin menjeng dibahas sore malih sitok-sitok. Lah niki wau atas segala salah awake dhewe niki wau cek pengen disepuro mbek Gusti Allah, awake dhewe kudu setiap napa sing dihadiraken Gusti Allah awake dhewe dikongkon husnudzon. Pun niku mawon asli. Intine iku jenenge Gusti Allah. Berarti dosane awake dhewe wis disepuro kabeh Gusti Allah dengan cara awake dhewe kon berbaik kalih jabone dikongkon sedekah. Pun niku mawon. Ngomong ngene, lha napa Bu mboten sadian? Oh, bali selawung kok sing dodol iku mah dukune kuwat e. Lho kula mau mari ngoten soalé omongan bakul es teh. Nah, pokoknya kok betul dodol, betul sanggup. Lah kok gak sanggup? Betul kuat apa? Kalau gak paham. Betul kuat apa? Soalnya ini dukune kuat. Lah sing gadah niku bapake dhewe sing dadi dukune. Aku ngono. Lah kok wong kok dukune ora perkara dukune, betul sampe. Lah piye bali carane? Sedekah. Iku wis sedekah ora laris aku ngono. Kok dukun-dukunan jadi sing dukune kono kuat soalnya bapak dhewe sing nguwati ora perkara iku. Lah mosok Gusti Allah jene wis jamin setiap hambane, terus Gusti Allah iki pemegang jamin hambane iki telah diuripno wong jene wis dijanji kok akhirnya mati dhewe. Lah iki wae berarti merasa enggak nyaman, enggak tenang. Enek wong liwat sret iku mah wong liwat undang nyawa ya. Wah, liwat kono aku ya bapak mau jenenge mbong kalau liwat. Terus akhirnya metune niki lho prasangkane kelek terus. Lah iki awake dhewe setiap hari malah berbuat dosa. Niki mau lho. Nek apa-apa awake dhewe iki lho Pak, selama awake dhewe gak roh dhewe. Gak roh dhewe nek jere-jere sampeyan aja percaya. Soale iki kok ndadekno fitnah kan dadi perkara iki kok akhire sampean ya iku malu iki mah dadekne awake dhewe sing nglakoni dosa, ati gak tenang, gak nyaman, was-was. Lah iki sampean iki padha mbek jin iki dijeburno. Lah jin langsung keplok-keplok. Oh, kena iki ya. Nah. Pun wonten mawon. Alhamdulillah alamin. Jam 10 muncul. Matur suwun sanget. Waos napa pengaosan ingkang sampun kula sampaiaken kedik-kedik nggih, sing penting niki dilampahi riyin.
ilmu masih wakil kaya apa tapi gak dilakoni kekebeken akhirnya kutah sama enak ngombe banyu sing kutah tangan Pak ya kekebek tapi diombe gak apa Pak gak kutah-kutah mangan lho ya kekutahan sama bingung ngambil sama ya keblok kabeh ngono kan di paribasa intine pun matur mawon matur suwun ilmu ingkang sampun kula paringaken dhateng panjenengan mugi jenengan saged nrami ilmu saking kula akhiripun jenengan angsal barokah angsal karomah angsal ridhoran restunipun Gusti Allah akhiripun jenengan bekto mantuk ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fitini wa dunya wal akhirah niki wau sedaya boten lintu kelawan restu lan ridhonipun Gusti Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النائمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم نور قلبي بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله